Akulan kowe kabeh goleki pawuhan sing jenenge Putrawan. Nanging nggo tekan sepen durung bisa nemokake. Nyuwun pangapunten Kanjeng. Nalika semanten wonten pasukan yang dawuh dhateng kula prajurit, ewa semanten pun pati mboten kepaku. Karena terus dipisah apa wonten pundi papanipun. Kula menika Puspawangen putra ingkang Kabupaten Caken. Puspawangen nggih. Leresan bukan tinggal Balik. Konggere mawon dipun kraosi dipun pathi nalika semanten ngatos dumugi dari pinangking manasan niku sampun dumugi Pak. Menika jam sak. Sak sampunipun kula mirengaken pangandika penjak dalem niku sajak madosi ingkang nami Puspawangen. Wonten perkawis menapa? Monggo kula atur mawon Raden Puspawangen. Sejatosipun kula sedaya para prajurit nembe madosi nemen-nemen ingkang nami Puspawangen. Sak sampunipun pinanggih badhe menapa? Mila diwastakan menawi ingkang wonten ing adegan kula menika Puspawangen. Inggih, kula Puspawangen. Jik pale-pale menapa Raden Puspawangen. Mila dinten ingkang sampun kapok kula dipun Adipati Bayakusuma. Inggih, Menika dipun tangisi dening anakku. Raden Ayu Bondowati. Nusem, kok panjenengan dumugi papan menika ngupati kula jalari putra panjenengan ingkang sesilih Bondowati. Monggo kula menika dereng ati pinanggih. Kok anehipun kang putra penjadalem Bondowati menika kepengin sanget pinanggih kalian kula. Wonten perkawis menapa? Lah kula saking menika badhe kula njlentrehake nggih. Lerenipun anak kula pun Bondowati menika sakebetipun tila menika ngimpekaken nem-neman ingkang nami Puspawangen. Ya wonten mriku anak kula pun Bondowati menika ladosi Raden Puspawangen menika kados benten tiyang budaya. Dados panjenengan dalem keroyo-royo rawuh ing papan menika namung nuruti menapa ing dados pamimpenipun kang putra pun Bondowati. Lalu sampun menika namung setunggaling pamimpen kok aneh monggo dereng ate pinanggih kaliyan kula kok wonten ing pamimpen menika rak nggih aneh. Kok disampun Mila rikala semanten pancen sampun kula paring prisa. Bilih menika namung setunggaling pamimpen ingkang boten wonten ginanipun. Badhe kula patosaken sanes boten. Malah anak kula pun Bondowati menika murtad. Mbok bilih boten saged lampah kados si Puspawangen. Terima untuk jabat putra. menika sampun nggih Kersa Raden Puspawangen kula kanthi kondur wonten ing Kadipaten Gunung. Nggih sewu. Perkawis kados menika sampun kalian ati paimanan. Kula mboten saged nglampahi jalaran katresnan menika tuh saking ati. Ugi paringipun Gusti ingkang karo jagat. Mrahipun sak mantih supados dawuh kalian putra penjadalem untuk saged nglampahi. Kula pitados menawi katresnan ati tukul saking ati, saking manah ingkang
Namun mangke sak sampunipun panjenengan kula kanthi kondoro ing Kabupaten Blora panjenengan badhe sumur lan pitepangan kali anak punya. Menawi kula mboten kersa dhateng Kabupaten Wonokling. Kangge nuruti panuntahipun anak kula badhe bombeken kados menapa badhe kula paksa panjenengan kojak kondoro ing Kanthong paksa panjenengan. Monggo menawi saged paksa dhateng kula. Monggo. Kakak tunggu, Aduh, pundi kan? dirangket pospongan duka kondoro ing Kabupaten Blora. Sedaya dipun sadari. Siap.
sekolah.